Jogetan apa? Aku asline mang aku diamuk karo ngantene kok, Nduk. Kordene nganten jebule dombok suweke mbok gorok iki, Mang. Alah yo yo. Ora kok. Wong abang-abang sing sitok mang sing pisanan metu nganggo abang mang lah yo padha ae, Nduk. Sangar pakaine nyerah kang malah mang, Nduk. Wih. Walah, senengane Mbah Tarsam dak yo sing ngono iku, ah. Ah, seneng tak ndaga kita omong no bintang ngono sing nyang kok. Eh, ndi ono bakul putu bareng. Iki cithakan putu kok ditemplekno. Udan-udan diamuk bakul putu gara-gara kowe. Mutung lho ya, mutung agen nek ape balik. Ora ono jekan ngene. Ancane apa? Atiku lara. Ya aku mbok oyok. Mbok engkei terus. Eh dida. Dida niku kancane kula banci. Aku seneng sing banci-banci kok. Apa ndak? Laura, lanang ora wedok ora. Ya wis iki mau wis lajan sulat kok durung jinine kepingin aja apa lho. Apa ngenteni Abah? Heeh, ngenteni Abah, Mbok. Ngenteni Abah. Abah sapa, Nduk? Abah saiki. Bakul. Orang ini kepada mbak-mbak biduan kan ya kok.
nyanyi, apa nyanyi? Apa biduan? Orang kuat ya, kecengal weteng. Mbah? Urung duwe bojo jenenge. Urung duwe bojo kan jaman saiki, Mbah. Nyicil. Nyicil meteng sik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aja kepedot-pedot. Aku ki diguyung mbok anger. Wis tak kena tak titeni. Anger ana mbok aku mesti guyu aku ora nek ora ya. Ya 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 dimpet meneng. Tak baleni neh. Baleni. Tak awet ya, Mbah. Awo terus ora apa-apa. Aku yo seneng. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Bismillah apa? Bismillah. Solat, kui
saka takbir. Takbir kuwi Allahu Akbar. Adzan sapa? Adzan iku lak mengko jangkepe. Ngono. Iki lak latihan salat. Latihan sik, Bang. Sak durunge takbir maca bismillah. Bismillah, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi niat diucapno. Nggih. Kari salat apa? Pamane salat dhuwur. Nggih. Salat asar. Nggih. Yo jenenge salat diucapno. Oh. Upamane salat dhuwur. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Usoli salatat dhuhri arba'a rakaatin wajibatan. Urbatan ilawah kono yono usoli wardol duhri arba'a rokateni makmuman lillahi ta'ala kono yono. Oh, ngono obah. Si niatnya wis diucapno. Oh, berarti nek ngasar usoli fardho ngasari. Asri. Asri. Wis ayo lah. Oh, aku kelino ngasari kok. Ya, ya. Lanang karo wadon yen ora mukrime ora kuno demek. Oh, mboten asah demek-demek angga. Kejaba aku. Lho, wong salat nek ape salat nek bar wudu gak entuk bersentuhan. Lah iku ora arep salat. Iki latihan salat. Oh, nek latihan salat ora apa-apa. Nah, kiai ku entuk demek. Oh, apa kiai ketesuk demek. Sebabe kiai iki sing mulang kowe-kowe kabeh. Oh, njeng. Liyane kiai gantuk demen. Ani wong sewu rada. Kene, Nduk. Jarene nek kaum muslim niku nek mboten mukrime mboten dipun keparengane. Ora entuk. Mukrim kuwi sedulur. Nek sedulur entuk sesenggolan. Nek ora sedulur ora entuk dosa. Emang kok kula kalian dijenengan mboten sedulur. Ning aku ra kiai, Nduk. Ya. Allahu Akbar, sudah ke. Allahu Akbar. Ngene iki keliru sudah ke. Cek bener pripun, Mbak? Cek. Cek. Kita kok sing geneng. Geneng ngene kok pripun ta, Mbak? Ngene. Wong ngajari salat lan ngene ya. Kok dileng ngene. Kanggo nutupi. Oh, aja nganti brojol. Oh, berarti nek brojol, Mbak. Berarti nek salah ngoten, Mbak. Brojol. Ya ya. Tutup sing kene plek. Kene kene plek, sing kene plek. Bener to? Wah, bener. Iya, iku klirokno. Lha kowe ngerti bener piye? Bener e nggih ngaten lah. Eh, ngono ku yo ono. Kurang Abdul. Kedang entuk ya. Abdul. Lah iki jenenge sendhako. Dene ruko. Ruko e pripun bar? Ya. Jenengan apa madhep mriki? Ya ruko, dudono kowe. Eh dudono. Sirah karo deger kudu kenceng. Upamane kene kok ana banyu ora iso utah. Oh, mantap. Ini rupa-rupa, macet pelan. Mantap ya. Ini pripon. Ini lagi keliru. Loh, ini saya geneng. Kacangnya sampean niku lho. Kacang
sulat ki gampang. Nanging aku takon karo kowe. Lho, karepe kulo niki kersane pun ing Gel Buntas ngoten lho, Agnes. Iya, gampang ning aku. Lho, dan Gel Wangsul wonten ing Garibadan. Ngono. Gampang. Ora kangen karo ramamu yo. Nggih, kulo sampun kabang, Agnes. Ora kangen karo sedulurmu. Kulo iki sampun kabang kalian sadaya kulo. Ora usah kok tangi. Lah kok ngaten? Mergo kowe dipasrahno aku. Lah nggih kulo dipasrahke kalian penjenengan supados kulo menika langsung kaweruh. Heeh. Iki kulo menika ajar salat, ajar ngaji kalian penjenengan. Iya, iya. Tapi ya nggih sampun kersane peninggal sam Enggal Buntas, mangke kula enggal langsung wonten ing badan Agnes. Nanging perkara entuk kumulang ilmu ora usah kok opahi duit. Boten dipun opahi duit. Ora usah. Matur nuwun, Abah. Duh, panjenengan menika lho nggih, jebul kok sae sanget iki. Nanging sithik wae aku perlu omong karo kowe. Oh, monggo. Bab menapa siap, Bang? Umurmu wis pirang taun? Kula. Nek kula niku kita sih alit. Kula nembe 17 taun. 17 taun wis pantes dadi temanten. Tegese remaja putri ngono. Nembe 17 kok. Ngancik remaja putri. Yen kowe kepengin pinter, tenan to kepengin pinter. Lah iki to, Abah. Menawa kula mriki asuh kawruh kalian pencininya, sepatu kula niku pinter. Nah, sampun Buntas mangke kula wangsul kula ndherekaken Rama, Indra minggir ning tanah suci. Yen perkara pinter ku gumantung ning kiyaine, ning ana sarate. Enten saratipun. Kepengin pikiranmu cerdas, piwulang apa wae cepet nampa ana sarate. Wonten saranipun to, Abah? Sarate. Aduh, lajeng saratipun menapa, Ji Abah nggih? Sarate entuk kumulang karo kowe. Mlebu ning kamar kosong sing ora ana wong kang padha ngerti mengko kowe tak kejam. Nah kok malah mlebu wonten ing kamar kosong? Iya kudune aja nganti dirungokno karo wong akeh. Cukup mligi karo kowe. Kulo kalian penjenengan. Iya. Mlebu kamar kosong. Diteloni karo setan. Setan iki kalah karo dongaku tangane. Iya, anggere tak dongani a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mbok kula niku ngono iki setane wis minggat tak andene. Tenan. Oke. Mlebu kamar. Mlebu kamar. Mlebu kamar. Kedang aten to ya. Ora ngerti sing tak karepno. Aku lagi nono. Lati ini bab nopo, niku nyepake edar kaki penjeningan ote. Ora. Loh, unjuan. Ora. Lati nopo, lati si nopo. Hawa nafsuku lati nono. Hah? Hawa nafsu, kira ngerti hawa nafsu. Hawa nafsu niku nopo to? Hawa nafsu kok ora ngerti. Loh, kulo niki rapon matur, kulo niki tesih cilik kok. Hawa nafsu ngene sawangen alis kuis jemborok ngene iki deleng. Iki hawa nafsu iki. Idepku wis ngadeg ngene iki delok. Brengosku wis ngadeg ngene iki delok. Brengose jenengan putih-putih ngoten. Lah iya, iki ngadeg ora mung iku. Anten meneh sing ngadeg ta, Bah? Wulu dadaku yo melu ngadeg. Wulu dadu niku nggih. Melu ngadeg. Napa ta wonten sing jare ngadeg ngapa? Ono. Putih malih. Wulu wetengku yo melu ngadeg. Boten niku nggih enten wulune ta, Bah? Oh, no. Kula laden ana yo, Nduk. Ah, iki ora ono wong mari. Abah. Apa? Jenengan pripun to kok malah ngadeg ah. Ora gelem. Ampun ngadeg. Tak gandrung lho yo. Ampun. Tak gandrung lho. Tak tutup. Dudul icip ini kerasa lara. Sakit, Abah. Ya sing bengkong ae.
ayune tumpo. Aku ning tanah Jawa pirang-pirang tahu. Dasar ayu, dasar ayu langkung-langkung. Wong banking e kaya ngono, aku nak ana wong banking ngene iku. Wah, wis. Bapak, apa? Kepanjangan ini pripun? Kepanjangan syaiton pripun? Ora apa-apa. Kepanjangan syaiton mung sepisan tok ae. Mungko setan enak seminggat ra ora. Ampun, Abang. Kula niki murid panjenengan lho. Ngetono. Aja tansah gawe.
ngono. Gelem apa ora?
ing Ladan Mekah Madinah. Gone romo arep nindakake umroh. Munggah haji ing Mekah Madinah. Mula sira lan romo muji syukur nusa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ya mergo kanikmatan kang kita rasake wis kok lakoni nganti tekan ing Mekah Madinah. Nanging sing mesti dudu sliramu kang ndak kanthi menyang ing tanah suci. Lajeng sing mesti ibumu. Parandene ibumu lagi gerah. Upamane ndak kanthi menyang ing Mekah Madinah iki ora kuwowo. Mula aku nganti yang nang nembe ki mon gerah mboten dipun wajibaken. Iya, tindak wonten ing tanah suci. Iya, sepisan ngono kaping pindune ya nek kuwowo, nek ora kuwowo, kan ora prayoga ketiyane. Ning romo mundut ya, Mbiyen. Sajrone teko menyang Ladan Mekah Madinah uga ramben kepiye? Yen tenanani bab prabya utawi piranti. Ing mangkinipun yen to sampun dumugi wonten ing Mekah lan Madinah. Ting mriku sampun sumadiya kok Rama. Oh iya ya. Ya sak ora-orane iki cawis-cawis dhewe, ngono lho. Ngantos kula salah kepengin age dumugi wonten ing Mekah lan Madinah, Rama. Ya perkara iki lerena sawetara. Ya sok kari pirang dina to, eh? Oh ngaten. Ya kari sedina wis tekan. Namun dirakan sanipun Rama. Waalaikumsalam. Jenengku sing kok goleki nganti bingung atimu iki
sapa tenane? Kula niki dipun utus kalih Bapak Mustaqim. Bapak Mustaqim. Nggih, ingkang supados madosi tiyang. Goleki wong. Nggih. Lah sapa sing digoleki? Ingkang nami sinten? Pokoke niku Raja Badak. Badarul kemari mbok kemari mau. Badarul Komari. Nek kemari iki mrene iki kemari. Basa napa? Basa Indonesia. Basa Indonesia niku pundi? Ya ora ngerti. Lho, jeneng basa iki ora ono akeh. Oh, ngaten. Basa Baghdad, basa Turki, basa Arab. Iki dhewe basa Arab, basa Indonesia. Kulo kan supados madosi Raja Baghdad ingkang nami Badarul Komari. Wis ngerti. Dereng mila niku rak kula ngertos mboten bingung. Kepengin ngerti. Nggih. Lah iki rak wonge. Napa penjelasan itu? Iki rak rajane. Alhamdulillah. Wis ora kesel nggonku mlebu ning barak-barak. Bojone mau kesel. Nggih. Kok bali ora kesel? Walah, lha pun panggih kalian priyayinipun. Itu sapa? Bapak Paul. Kini ngaturaken awala konjung wonten sapa jenengan. Biasanya rata layang-layang. Milo saking mriku kula nggih bingung niku kok. Ya wis ngene wae. Arep kono apa niki? Upamane kowe ngerti sine layang, ora susah ngaturke layange. Matur prasaja wae, apa to kang dikarsakake kelawan Guru Badrun Mustaqim. Kula niki mboten mangertosi menapa isine layang menika. Ora ngerti tenan. Perkarane ora ngerti. Alah mboten ngertos kok niki wadi to rek. Monggo. Apa pemelu aku? Mboten. Wah, kula mboten gadah dhuwit kok sampeyan. Mergo melu dhuwit ora sanggup dhuwit. Mbok malu nalung kula. Wong aku sing ngongkosi. Pripun? Ngongkosi aku kabeh. Lha apa sastu niku? Nan. Mangke mawon sanes wedal nggih. Sang raja. Apa ora badhe gal-gal wangsa? Apa ora ngranti nggon ah, mboten. Niku wadon. Napa badhe wangsul pamit nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya biari apa-apa sih pangku yang mengatur kena wolong ini. Hei, lo masakin kali buru. Sekarang dong sepuluh. Amin, ya. Katur ngerasa dalam sang raja Badarul Komari wonten ing kerajaan Baghdad. Nuwun sewu sadèrèngipun. Menawi ingkang putra Juwar Manik dinten menika sampun pono bab agami Islam. Alhamdulillah wis pinter. Nanging nuwun sewu sadèrèngipun badhe kados pundi kula kepeksa matur dateng sang raja. Saya dangu tumindakipun ingkang putra kirang remenaken dateng Bartos. Sasampunipun ponong ingkang bab agami, saya dangu runyak tumindakipun tresno dateng kula Bahul Mustaqim. Menopos rasanya pun nang wala menikah. Taliti. Dateng kasih nyata. Taliti. Sing pungkasan iki ya apa ora tulisan mbok menawa aku sing rada samur. Sampun cetha yen to manut dateng nang wala menikah. Nanging menopo kabar sesuk nikah dan kulo diajeng Juwar Manik. Iso wong jeneng menungso. Ora ketang Bapak Balung Mustaqim iki wis sepuh. Nanging krana saka tresnane ki mbok menawa saka ngelmune ya ora ngerti. Mula nganti Bapak Balung Mustaqim nganti ngaturi layang. Musabab dhewe ora seneng. Tumindake murid-murid
aku percaya, aku yakin lamun to tumindak sing kleru iki ora sapa-sapa ning dulurmu juar maneh. Nang sak kepiye manah kula kok tase dereng pitados. Tambani. Lajeng kesanipun romo kados. Pedang Mustaka Raja iki tampan ana. Wiwit dina iki golek ana juar maneh yen to sampun pinanggih. Lamun wis ketemu paten ana juar maneh. Iya. Nanging sadaripun kula tumindak monggo kula menggalih lan kula nimbang-nimbang sedaya dawuh pangandikanipun Rama bilih kula kedah mejahi kanen kadang kula diajeng juar manik. Aku iki wong tuwa Dasaraja, kabeh tumindak wis ndak petung. Sanadyan toki putra jeneng raja ora garwa ora putra ora sentana, sapa luput marang negara kena pidanane raja. Mula kang sa kuwi lamun to sira kudune gelem anglakoni merjaya kelawan juwar maneh. Budal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Juwar maneh, juwar maneh. Sepenah lingser sapa bebener. Kowe dak guroke, kowe dak santreke, kowe dak sekolahke pamrih. Ben pono ngenani agama, lamun to pono ngenani agama ora tumindak muranesta. Ora dadak wani ngucap tresna kawan guru dewi. Penembang aku duwe putra mirang-mirange wong tuwa, kowe dicek kelangan putra rapopo.